Lah, arep apa kuwi kok malah akhir-akhir lemah? Aja arep mendem mas-masan tenan to. Lah kok malah ndodok? Komedi kucing Jawa, kucinge iso guyonan nganggo basa Jawa. Mas, aku nembe weruh tuyul ireng lho. Tuyul? Endi tuyule? Lah kae lho ning ngarep pekarangan omahe dhewe. Tenane. Lah iki tuyule malah nyedak mrene. Wih, lha dalah jebule bocah edan iki maneh to. Lah, wis tau kenal apa? Kenal piye ngerti jenenge wae ora, lah wong nek ditakoni iki wangsulane pating pecotot kok. Pating pecotot piye to, Mas? Ya ora genah, mertamu kok sak kepenake dhewe. Ditakoni aplikasi lindungi peduli ora duwe, dikongkon karantina ora gelem. Nek digusah langsung teko maneh. Lah kok iso karepe piye kuwi? Ya empuh, tetke wae rak wis. Sapa ngerti mendem mas-masan ning panggonanmu. Regane nembe larang lho iki, gara-gara perang Rusia Ukraina. Merga kepincet omongane Kang Mas bab mas-masan mau, gelem ora gelem Nur Kandel ngetutke tuyul ireng mlebu omahe. Omah opo to iki kok semrawut temen. Mosok uhe semobar ning ndi-ndi kaya TPA wae, marake saya kebelet. Waduh, lah kok tenan iki aku mules maneh. Ning ndi yo penake? Wah, ning kene wae wis. Lah, arep apa kuwi kok malah akhir-akhir lemah? Aja arep mendem mas-masan tenan to. Lah kok malah ndodok? Waduh ambune, kurang ajar ki tuwas tak totke. Tak kira arep mendem mas-masan, jebul malah mendem kotoran. Wah, jaluk dikerjani iki. Tak lebokke kandang pitik wae apa ya, ben kapok. Mertamu ning omahe liyan kok ora ngerti aturan. Rasakno kowe ya, gek wingi wani ngecek Kang Masku ning kandang pitik, saiki malah genten kowe sing dadi pitik temenanan. Petak-petak terus jaluk tulung ditokke saka kandang pitik.